Nggih barang kae sisan nggih. Kita masuk. Iki. Tukang kondo ya, Bos. Wih. Iki. Tapi kalau wis ambil yo ora nek banget. Sebelah kono to. Kae jane tukulan ora kepengin digedhekke jane kok gede dhewe jan. Yo kaya wit mundur kono kan biyen kae. Sing gede kae. Oh. Manggung. Udah nonton trek PS. PS niku gede banget apa pripun? Mboten sak kakang niki. Iki kan nekel. Kali. Sak terbiasa. Terbiasa. Ini rodane kali. Ini kan nekel tunggal. Nah, sing rodane kali. Wes, tak tembuke sengan. Sak niki apa sesuk? Tak tembuke, ono tanggo bilae tergebi. Dengan tak tatah. Iya tak ikan anake. Yo Hati-hati banget.
Wah, dia siap. Woi. Wes. Masuk alat trek. Apa? Ih, oh, lagi YouTube ya. Salah aku. Ayo Bang, di YouTube kan. Konsen. Kosongan menit tau no ya? Duit ya. Apa kena terus kok pira? Nek gue ngono kae kan sing